Yo padha nitih turangga pacak garis. Yo. Loh atur posisi yuk hae boy hae ya boy Solo hae ya ya sing paling penak dadi jaran. Piye Mas? Dadi jaran kepenak ya ta. Nganggo leren. Nganggo leren. Aku ya pengen dadi jaran. Yo. Yang paling yo bejo kene Kang Bawor. Teluk Bayur.
Power. Ayo toh. Asoy. Oke. Ya. Manis kembang melati, sayang kali. Atau seket. Manis kembang melati, melati suka. Kadang manis menerima. Manis kembang melati, sayang kali. Manis kembang melati, saya cari. Buka sidik. Manis kembang melati, melati suka orang manis. Siapa yang punya? Ya. Hoi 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 hoi. Ayo men. Oh eh. Oh ah oh ah oh ah oh ah oh ah. Oh eh. Yeah. Aja wirawiri nuruti senenge ati. Anake wong tani, anake wong tani, omahe ning pinggir kali. Yuk, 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 ya. Asoy, Asoy, Mbase Udirenji, sangang sasi muncul 10 dino.
asoy asmara bukan sidik ya hari saya bernada disaksikan bintang-bintang sejuta Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa kita itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Asik, ayo cah. Cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Yuk, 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 yuk. Ae, ae. Maruto, ya, terus ya. Jumangka ing yuda sang satriya tapa, tetapi ingkang sumpah dadya bela bangsa, yata hengawa, dadya benerata, sumaning bangsa. Jumangka ing yuda sang satriya tapa, tetapi ingkang sumpah prajurit dadya abela bangsa, bela tahe nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Oi ya as ya ayo ker Ayo, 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 ayo. ayo moro ning jarane dhewe-dhewe. Yuk, ora tenan to. Sing kepenak iki dadi jaran. Ayo ta. Sing penak dadi jaran. Kepiye? Nganggo leren, Mas. Aku pengen dadi sewengi wening paling sing numpaki Kang Bawor dadi Oh iya. Rasido. Ayo pacak garis atut rutut anut wiro.
yuk ya. A ya ya. Sulu ya. A ya. A ya. Su ya. Yo. Singo Maruto. Ya, ya, ya. Kembang melati tuwuh neng gunung lawu. Mati kayu yen lagi nyawang semu. Singo Maruto. Kesenanganku. Ayo Cok. Ayo yo asoy. Ayo mes. Yo. Ayo mes.
segera dengan kekasih. Saya pilih amal tanpa hasil untuk negara. Hidup gotong royong, makmur panganan sandang, umat sehat sentosa. Loh. Woi. Asyik. Ya, penak jadi jarang seleh ki. Lan yen ana jadilan babak putri Singomaruta, siyagane wadya bala putri kang kinarya campuh madyaning palagan kuwi pinangka kanggo syarat sarana, pinangka kanggo pralampita sejatine sak mengkone raga-raga putri kuwi pinangka kanggo badan sinilih lan uga raga sinilih sak mengkone bakal kasusupan titahing Gusti sing saka wetan, saka kulon, saka kidul lan uga saka lor. Sak mengkone bakal angslup siji baka siji marang raga-raga putri Singomaruta. Lan uga syarat lan sarana pinangka kanggo anyusupake ana sekar mawar pethak abrit, kembang kandil, kembang kenongo, sekar diporatus lan ugi sekar gondo arum pinangka kanggo jejangkeping pinangka asung pepuja risang pawang lan ugi risang guru nadi pinangka cemeti pamuk kinarya kanggo ngontake kanggo caos sunggata titah ingkang kasat ing netra kang nyamudana gedene sak sada-sada lanang saya ngampeng saya cedhak lan uga saya celak. Kinarya ana tetembangan ketawang Ibu Pertiwi katon lamat-lamat siji baka siji kinarya angslup marang raga putri Singomaruta. Angslup woi woi yo ayo jar woi iya Maruta woi iya pokoke gegirisi mabur woi ya Bolomido channel, Mahkota channel, Badak Kerakal channel, Mu'atifah channel. Oi.
Singo Maruto. Oh iya. Yo. Oi. Yo. Lang buat. Yo. Ayo. Maruto. Ya.